Bismillahirrahmanirrahim. Khataman muka barakatuh. Alhamdulillah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Bibarakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ila syahadatin Allah. Wa syahadu Muhammad Rasulullah subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa nastaghfiruka wa nastaghfiruka bil haqqi wa anta khairul hakim. Futuhal arifin rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi sahih Muslimin. Lan iku ing dalam kitab Sahih Muslim. Wa kadza demikian pula fil Anwar Muhammadiyah ing dalam kitab Al-Anwar Al-Muhammadiyah. Al-Anwar Al-Muhammadiyah. Cocok Al-Muhammadiyah. Muhammadiyah itu simbolnya matahari bersinar. Jadi Al-Anwar beberapa sinar Al-Muhammadiyah. Min hadits Abu Hurairah. Saking hadisnya sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Qala dawu sapa sahabat Abu Hurairah qala dawu Ani Nabi saking kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala dawu sapa kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh ana sayyidun nas yaumil qiyamah. Ana utawi ingsun iku sayyidun nas pimpinane manungsa. Bendarane manungsa. Apa? Ajungane manungsa. Kapan? Yaumil kiamat besok ing dalem dina kiamat. Hal apakah tadruna kalian tahu mimma sebab apa zaka utawi hal itu? Wahai sahabatku, besok aku ning dina kiamat itu menjadi sayyidun nas pimpinane manusia. Nah, pertanyaannya, tahukah kamu sebab apa aku kok iso menjadi sayyidun nas? Mendengar kanjeng Nabi, kanjeng Nabi dawuh terus ya jema'u bakal ngumpulno sapa Allah Gusti Allah al-awwalina ing orang-orang yang pertama sejak Nabi Adam wal akhirina dan orang yang paling terakhir putu-putune sampai besok dikumpulkan fi sa'idin ing dalam tempat sing rata wahidin yang satu. Bayi bersiru mongko padha ningali hum ing mereka awalin lan akhir tadi sapa an-nadhiru yang melihat orang-orang sama melihat. Artinya pas satu dengan yang lainnya bisa saling melihat. Wa yasma'u lan mendengarkan hum ing mereka sapa ad-da'i wong kang apa itu menyeru, memanggil, mengundang. Wata denulan mendekat, merendah. Apa samsu matahari min jimaji nas saking apa jenenge ubun-ubun, saking ubun-ubune manungsa mendekat, matahari mendekat sehingga jarak antara matahari kepala karo matahari tinggal 1 mil. Sak mil itu macam-macam maknanya. Ada yang mil itu adalah kayu untuk ini loh, untuk motor itu kan ada kayu kan seret gitu, celah ini, setik apa ya, setik celah ini. Itu mil namanya. Ada mil makna jarak 1 mil itu berapa kilo? Itu 10 kilo 1 mil. Nah, padahal sekarang itu matahari harus bermil-mil, beribu-ribu mil, berjuta-juta mil. Ngono panasnya jauh ini. Besok matahari mendekat kepala umat manusia. Panasnya kagak. Maka ketika itulah faya belum. Maka sampailah an-nasa, sampailah pada manusia
minal ghammi saking kesusahan sumpah wal karbilan susah apa sing apa sampai pada mereka keadaan sumpah keadaan bingung layuti kuna kan ora kuat sapa anas ora kuat nyonggo wis walayah tamu tegese ora kuat nyonggo walayah tamu ora kuat nyonggo sapa anas gak kuat wis menghadapi keadaan ngoten saking panase susah kabeh gak kuat. Maka ketika mereka dalam keadaan sumpah susah itu fayaqul makan menyeletuk apa menyeletuk itu tiba-tiba berkata sapa ba'duna sebagian manusia berkata li ba'din pada yang kan ala taruna tidakkah kalian mengetahui ala taruna tidakkah kalian melihat ma'il opo antum utai sira kabeh fihi ing dalam iku fi dalam ma teman-teman perhatikan. Tidakkah kalian tahu kita sekarang ini dalam kondisi yang bagaimana? Kita semua pada susah kabeh. Mergo ngadepi panas sing koyo ngene. Ya apa awak dhewe kita susah kabeh ya apa iki? Ala tarona, tidakkah kalian melihat? Tidakkah kalian melihat ila maring barang? Qad balagha telah sampai kum ing sira kabeh. Tidakkah kalian melihat sesuatu yang telah sampai pada kalian bahwa di situ nanti ada syafaat? Tidakkah kita mencari syafaat? Maksudnya ala tanzuruna tidakkah kalian melihat ala tanzuruna tidakkah kalian melihat man ing sapa yasfa'u yang bakal nulungi laku maring sira kabeh ila rabbikum maring sira maring pangeran sira kabeh. Tidakkah kamu perhatikan sapa sing iso nulungi awake dhewe ngadep ning gone Gusti Allah itu sapa? Ketika ditanya ada seorang bertanya begitu, maka fayaqul maka tiba-tiba menjawab sapa ba'duna sebagian manusia. Ada sebagian mereka berkata libatin kepada sebagian yang ngene lho, paling enak iku utuh agama. Teko sira kabeh agama ing Nabi Adam. Ayo, mau nang Nabi Adam ayo. Temenan, ayo wis setuju. Budal kabeh, fayaquna maka mereka pun mendatangi agama Nabi Adam. Seketika sampai pada Nabi Adam fayaquluna maka mereka mengatakan pada Nabi Adam ya Adam wahai Nabi Adam anta utai panjenengan iku abul basar bapak manungsa panjenengan menika nenek moyang kami selaku manusia khalaqakallah menciptakan ka panjenengan sapa Allah Gusti Allah biadhi langsung kelawan kekuasaane Allah. Wa nafakhatan telah meniup sapa Allah fika padamu min ruhihi saking ruhnya Allah. Wa amaran perintah sapa Allah al malaikat ing malaikat fasajadu lalu mereka malaikat pun bersujud laka kepada panjenengan. Waskana dan telah menempatkan sapa Allah kadumatan panjenengan al jannata dumat ing swarga. Bagus Allah sampun menetapkan memanggonkan memanggonkan apa? Menempatkan pendeleh. Menempatkan kaya apa ini tempatmu. Mendiamkan apa mendiamkan? Dia memanggonkan. Sapa Allah ka ing al jannata ing swarga. Isfa mbok inggih panjenengan paringi syafaat lana dumateng kula. Mbok inggih panjenengan nulungi kula ila rabbika madhep maring pangeran panjenengan. Ala taro tidakkah panjenengan mersani maing susah maing kekusaran nahnu kan utai kita semua putu dengan iki iku fihi dalam keadaan susah itu. Menapa panjenengan boten pirsa nek kami sedaya putu dengan niki susah kabeh. Ala taro menapa panjenengan boten mirsani maing apa qad balagha kan teman-teman mesti moga apa manah ing kita yakni kesusahan. Fayaqul mongko dawuh sapa Adam Nabi Adam inna rabbi ghadabal yauma ghadaban la yaghdab qablahu mithlah. Wahai putu-putuku elinga tak kowe tak kandhani ya inna rabbi sak temene pangeran ingsun inna rabbi sak temene pangeran ingsun yaiku Gusti Allah iku ghadaban telah muring-muring telah bendu sapa Rabbi al yauma ing dalam suatu hari ghadaban kelawan bendu temenanan lam yaghdab kan ora pernah bendu sapa Allah qablahu ing sadurunge
bendune Allah ning aku mau mithlahu ing semisalnya wala yaghdoba dan tidak akan pernah muring-muring sapa Allah ba'da sesudah marah kepadaku mithlahu ing semisal marahnya kepadaku itu gak pernah Gusti Allah muring-muring kaya muring-muring ning ingsun makanya aku gak pantesna maringi syafaat ning sampean gak iso wa innahu sahtamane Gusti Allah rungokno iki utuku rungokno ya innahu sahtamane Gusti Allah iku naha pernah mencegah sapa Allah ni ingsun dicegah alisa jarati saking ngadoi saking wit-witan tapi fa'asa itu mongko durhaka sapa ingsun ing Gusti Allah walaupun hal itu adalah merupakan ghaflah tapi wong Nabi Adam dan seorang nabi dalam keadaan ghaflah pun itu dianggap sebuah kesalahan nafsi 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 aku ngopeni awak ingsun nafsi awak ingsun tegese aku ngopeni awak ingsun dhewe aku ngopeni awak ingsun dhewe aku ngopeni awak ingsun dhewe lho niku aku gak iso nak jalan syafaat sampeyan ning Gusti Allah gak iso wis kenae idhabu budal sira kabeh ila ghairi maring liyane ingsun tempu tiba idhabu ila nuh budal sira kabeh ila nuh nemu Nabi Nuh Fayatuna maka mereka pun mendatangi Nuh Nabi Nuh alaihi wassalam. Setelah sampai kepada Nabi Nuh, fayaquluna maka mereka pun berkata, ya Nuh wahai Nabi Nuh, anta utai panjenengan iku awal rusul kawitane rasul ila ahlil ardi maring penduduk bumi. Wasamma kadang telah memberi nama kepadamu sapa Allah Gusti Allah abdan syakura ing abdan syakura hamba sing akeh syukure. Ala tasfa bo inggih panjenengan nyafaati ala tasfa bo inggih bo yo iki takdir ala tasfa bo inggih panjenengan nyafaati lana dumateng kula ila rabbika dumateng pangeran panjenengan ala taro menapa to panjenengan boten mirsani mah ing sesuatu yang kesusahan nahnu yang utawi kami iku fi dalam pesan itu ala taro menapa panjenengan boten mirsani mah ing sesuatu yang kesusahan kesumpekan qad balagha yang telah sampai apa mah kesumpekan tadi nah pada kami fayaqulu lalu dia Nabi Nuh berkata kepada mereka nah inna rabbi sesungguhnya Tuhanku Allah qad ghadaba telah murka kepadaku al-yauma dalam suatu hari ghadaban dengan benar-benar murka lam yaghdab yang belum pernah murka sapa Allah qablau sebelumnya mithlahu yang sama ketika Allah murka padaku wala yaghdab dan tidak akan pernah marah murka sapa Allah ba'da sesudahnya mithlahu ing seperti murka Allah padaku wa innahu sesungguhnya bahwasanya iku kot kanat teman-teman ono iku li bagiku apa sing ana dakwatun donga sesungguhnya aku punya doa da'autu yang pernah berdoa sapa ingsun biha kelawan doa itu ala qaumi membahayakan atas umatku nah aku biar pernah donga ning Gusti Allah untuk umatku doaku kepada Allah sudah dikabulkan aku biar njaluk ning Gusti Allah untuk menghukum umatku dan umatku sudah dihukum dengan banjir bandang. Aku gak pantes nak gak iso marini apa jenenge iku mau syafaat sampean nafsi aku apa jenenge mikiraken awak ingsun dhewe aku ngopeni awak ingsun dhewe nafsi manane sama aku ngopeni awak ingsun dhewe idhabu budal sira kabeh Ibrahim ila Ibrahim maring Nabi Ibrahim ayatuna maka mereka pun berangkat ila Ibrahim ing Nabi Ibrahim alaihi salam ayaquluna maka mereka pun berkata anta nabiyullah wahai Nabi Ibrahim anta utai panjenengan iku nabiyullah dadi nabi Allah wa khaliluhu lan dadi kekasih Allah min ahlil ardi saking penduduk bumi isma mugi paring syafaat panjenengan lana dumateng kula ila rabbika maring apa jenenge niku pangeran panjenengan alam tidakkah tahu panjenengan mirsani maing kesusahan nahnu yang utawi kami iku fi ada dalam urusan itu ala tidakkah tahu panjenengan mengetahui melihat
ing kesusahan qad balagha yang telah sampai apa makusan tadi pada kami. Wa fayaqul lalu berkata sapa Nabi Ibrahim lahum pada mereka sapa Ibrahim Nabi Ibrahim. Nah, inna rabbi sak temene pangeran ingsun iku qad ghadaba pernah benar-benar telah murka sapa Allah ingsun al yauma indul satu hari ghadaban dengan muring-muring lam yaghdab yang belum pernah muring-muring sapa Allah apa blau dalam sak durunge muring-muring itu mislahu seperti muring-muringnya Allah terhadap aku wala yaghdab lan ora muring-muring sapa Allah ba'da sesudahnya mislahu seperti itu seperti muring-muring Allah kepadaku wa inilan sak temene ingsun iku kuntu ana sapa ingsun iku kadzabtu telah berdusta sapa ingsun talata kadzab kelawan 3 kali apa bohong aku pernah bohong nak 3 kali bohong macam-macam termasuk kayak menurut Nabi Ibrahim walaupun itu sebenarnya tauriah beliau karena tinggi derajatnya tauriah itu dianggap sebuah hal pembohongan. Duh. Ci sampai nanti ana tamu, ana nagih utang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada Ci. Waduh, aku lagi ning jowo iki. Wah, nanti baru di luar. Kayak sana main, kau gak nang omah iki ning jowo. Maksudnya ning arep omah ning jowo niki lho ning. Nah, iki jenenge padahal karepe kono iku jowo iku di luar Badut, di luar Malang, jadi di Jombang dan sebagainya. Itu kategori tauriah juga. Ngoten niku nek bagi wong sing pangkate dhuwur ngomong ngoten niku dianggap sebagai bodoni. Lah, Mbah Nabi Ibrahim telah melakukan itu. Bal fa'ala kabiruhum hadza. Ketika ditanya, "Hei Ibrahim, apakah kamu yang menghancurkan berhala-berhala kami ini?" Beliau mengatakan bal fa'ala kabiruhum hadza. Mereka mengatakan Nabi Ibrahim mengatakan bal fa'ala kabiruhum hadza itu menurut pemahaman Raja Namrud bahwa yang menghancurkan itu adalah Nabi Ibrahim mengatakan yang menghancurkan adalah berhala yang ada kakaknya itu. Padahal karepe Nabi Ibrahim gak ngono. Karepe itu sing menghancurkan patung-patungmu adalah Ibrahim ya kuwi. Tapi failnya di dalam domir ad-domir fi domir. Wah. Kabiruhum hadza sementara berhala yang paling besar itu ya ini sing ono kapake. Ajane ngono iku jumlah baru. Lah ngono iku bagi Nabi Ibrahim iku dianggap sebuah hal kebohongan. Fadha kalau mongko menyebut sapa Nabi ing 3 kebohongan tadi. Nafsi. Tujuh awak ingsun. Niki iso manane Rasulullah nggih saged. Tapi maksudnya aku iso jaga awak ingsun dhewe, aku iso jaga awak ingsun dhewe. Idhabu padha lunga sing kabeh budal sira kabeh ila wiri maring liyan ingsun. Temudi Nabi Ibrahim idhabu berangkat sira ila Musa Nabi Musa. Bayatuna maka mereka pun manungsa itu budal Musa ing Nabi Musa berangkat menemui Nabi Musa alaihi wassalam. Wayaqul maka mereka berkata kepada Nabi Musa, ya Musa, wahai Nabi Musa, anta utai panjenengan iku Rasulullah utusane Gusti Allah. Faddola telah mengutamakan kepadamu siapa Allah Gusti Allah birisalati dengan risalahnya. Wa yatawaya taqwa wa bitaklimihi lan kelawan uliye dawi langsung Gusti Allah. Ala nasi mengutamakan ala nasi mengalahkan sebagian besar manusia. Isbak mugi panjenengan apa jenenge iki jenenge mafdhul alaihnya yang ala nas. Fadlaka Allah mengutamakan kamu ala nas mengalahkan banyak manusia jenenge mafdhul alaih. Mengalahkan banyak orang. Isfaq mugi panjenengan paling syafaat lan dumateng kula ila rabbika maring pangeran sira
ala taro menapa panjenengan boten bersani maing kesusahan nahnu kan utai kami iku fi dalam kesusahan itu. Ala tidakkah kalau panjenengan bersani maing kesusahan qad balagha yang telah sampai kesusahan tadi naing kami. Nabi Musa panjenengan napa boten pirsa kula niki nembe susah sedaya. Kesusahan begitu besar telah menerpa pada kami. Mbok inggih isfa ndi mau, isfa ndi mau. Fayaqulu mongko ngucap lahu pada mereka umat manusia sapa Musa Nabi Musa tu inna rabbi sak temene pangeran ingsun Allah ikut hodobah sungguh pernah marah sapa Allah ingsun al yauma idul suatu hari hodoban kelak benar-benar murid-murid Gusti Allah pernah marah, benar-benar marah kepadaku. Lam yagdob yang belum pernah marah sama Allah qabla sebelumnya. Mislau ing podo karo marah Gusti Allah padaku tadi. Wala yagdoba dan belum tidak akan pernah marah sama Allah ba'da sesudahnya. Mislau ing seperti marahnya Allah kepadaku itu. Wa inni satuna ingsun iku kota itu pernah membunuh sapa ingsun nafsan ing diri seseorang. Aku pernah mateni wong. Ana wong ngapa meroyok salah satu orang yang masih masih satu Bani Israel. Jadi ada orang satu Bani Israel dikeroyok dua orang songko suwi Kiptia dan itu anak buahnya Fir'aun. Datang Nabi Musa, ini jalur konjane mau balasan jalur Nabi Musa tolong Musa. Waktu itu dadi Musa si Joko buane kados kula. Wandang masih ceklateh apa sih kok seletnya mari ngono apa sampe wandang das langsung geledak langsung ketam masuk itu sekalian masuk ketam itu sedang dibau Nabi Musa akhirnya dia berlari mulai ngandanya rojo-rojo belum putih pateni Musa itu kok wah boleh jadi itu patah ceritanya panjang lalu ini satu mana isi kota itu telah membunuh sampai senafsan Inggris seorang lam umat kamura diperintah sampai sedekah telah mata ini seseorang tadi nafsi aku nyelamat awak ingsun dhewe nafsi nyelamat awak ingsun dhewe idaku budal sira kabeh ila wali maring liyane ingsun tebuti idaku ila Isa berangkat teman Nabi Isa ayat maka mereka pun berangkat menuju menemui Isa Nabi Isa alaihissalam Fayaquluna maka mereka berkata ya Isa wahai Nabi Isa anta udaiman dengan iku Rasulullah utusan Gusti Allah wa kalimatuh lan kalimah Allah alqa telah memberikan alqani bahkan berarti memberikan hak ing kalimah itu ila Maryam waruhun lan ruh min saking Allah bakal lamta lan panjenengan saged ngomongi annasa ing banyak orang fil mati ketika dalam ayunan. Zaman piye ben cilik iku saged ngapa menika ngomongi wong akeh ditakoni sapa bapakmu? Bapak kula mboten gadah bapak kula. Kula mboten gadah bapak kula adalah Isa bin Maryam. Dan lain sebagainya. Fasma' lana ila rabbika fasma' mongko-mugi paring syafaat panjenengan lana dumateng kula ila rabbika maring pangeran kula ala tidakkah tawa panjenengan pirsani panjenengan pirsa ma ing barang yani kesusahan anu kang utahe kita sedaya iku fi dalam kesusahan itu ala tidakkah tawa panjenengan pirsani ma ing sumpah susah qad balagha yang benar-benar telah sampai apa susah tadi kepada kami fayaqul mongko jawab bilang pada mereka sapa Isa Nabi Isa wahai putu-putuku kabeh inna rabbi sak temene pangeran Yesus Gusti Allah iku qad ghadaba sungguh pernah muring-muring sapa Allah
kepadaku al-yauma ing suatu hari ghadaban kelawan bener-bener murid-murid lam yaghdab qabla mithlahu wa la yaghdab ba'da lahu padha karo murid walam yakur lan apa iku mau orang menyebut sapa Nabi Isa kepadanya dzamban ing dosane apa kan disebut pokoknya aku pernah melakukan kesalahan sing menimbulkan Gusti Allah murid-murid nang aku nafsi aku gak iso nulungi sampeyan aku memikir awakmu dhewe aku iso nulungi awakmu dhewe aku iso nulungi awakku dhewe idzaku budal sira kabeh ila ghairi maring liyane ingsun tepundi idzaku ila Muhammadin budal sira kabeh ila Muhammadin maring Nabi Muhammad bayatu maka mereka pun orang-orang tadi mendatangi ini padaku kanjeng Nabi cerita masalah bayatu maka mereka pun mendatangi ini padaku fayaquluna maka mereka berkata kepadaku ya Muhammad wahai Muhammad anta Rasulullah panjenengan menika utusane Allah wa khatamul anbiya lan dadi pungkasane para nabi wa ghafara dan telah mengampuni sapa Allah Gusti Allah kepadamu maing dosa taqaddama yang telah lalu wa madan dosa ta'khara yang akan apa kayak maksudnya dosa kere itu maksudnya dosa yang diampuni dosa-dosa yang akan dilakukan maksudnya dijaga Allah sehingga orang itu tidak melakukan dosa itu namanya ta'khar isfa mugi paring syafaat panjenengan lan dumateng kula ila rabbika maring pangeran panjenengan ala taro menapa panjenengan boten mirsani maing susah nahnu kang utai kita iku fi dalam dosa itu ala taro menapa panjenengan boten mirsani maing susah qad balagha yang telah sampai bosaikuna kepada kami fantolakku fantolaktu moko budal sapa ingsun faati moko njur nekani sapa ingsun iki ati ku saka fil mudhari iki ata yukti lha niki ata yakti bukan karena fiil apa namanya mudhari mutakalim berarti ati kemudian hamzahnya di apa namanya diganti apa istilahnya di takfif hamzahnya dilanya diganti alif maka menjadi panjang ati ini kategori ibdal tak iklal ini jenenge iklal pantolak tu mongko budala sapa ingsun faati mongko njurnekani sapa ingsun tahta sajarati tahtal arsy ing sakisor aras kanjeng Nabi berangkat tindak lajeng menuju ngisore aras fa'aqulu maka kami pun jatuh sajidan atau tersungkur sajidan hale wong sing sujud li rabbi maring pangeran ingsun lalu kanjeng Nabi menuju ke arasnya Allah SWT lalu kanjeng Nabi tersungkur sambil sujud di hadapan Allah SWT kemudian membuka sapa Allah Gusti Allah padaku wa yulhimu lan memberikan ilham sapa Allah ing ingsun mimma hamidi saking pira-pira apa iku pujian sanjungan Allah wa husni sanailan bagusnya pujian alih kepada Allah syai'an ing sesuatu lam yaftahkan belum pernah membuka sapa Allah ing lihatin pada seorang pun qabli ing dalam sadurunge ingsun yang belum pernah diajarkan kepada selain diriku. Tsumma qala lalu dawuh sapa Allah ya Muhammad wahai Muhammad irfa angkatlah rasaka kepalamu. Angkat kepalamu aja tersungkur ae aja sujud aja sujud Muhammad wahai kekasihku angkat kepalamu sal mohonlah kamu sapa isal sal jalur sapa sira tukti tukto maka bakal diberi sapa sira tukto apa tukti tukto maka bakal diparingi sira ing sesuatu sing kamu jaluk itu jaluk Muhammad ning aku bakal tak paringi sampean isfa isfa jalur syafaat sapa sira mare ingsun untuk umatmu untuk umat tu syafaat mongko bakal diterima syafaat sira tu syafaat mongko bakal diterima syafaat sira fa'arfa'u betul fa'arfa'u rafa'ayal fa'arfa'u mongko
ngangkat sapa ingsun kudul hamzah iku farfa'u mongko ngangkat sapa ingsun rosi sira ingsun fa'aqulu mongko ngucap sapa ingsun ya Rabbi wahai pangeran ingsun ummati umat kula ya Rabbi ya Allah umat kula ya Allah ya Rabbi ummati ya Rabbi ummati ya Rabbi umat kula ya Allah umat kula ya Allah fayuqalu maka dikatakan ya Muhammad adkhilil jannata min ummatika man la hisaba alaih. Ya Muhammad, wahai Muhammad, ya Gusti, adkhil masukkanlah al jannata ing swarga man siapapun min ummatika ya, min ummatika dari umatmu, masukkan man ing siapapun la hisaba ini tidak hisab itu maujud ali padanya. Minal babi saking pintu al aimani sebelah kanan, min abwabil jannati saking pira-pira pintu swarga. Muhammad, masukkan siapapun dari umatmu yang tidak ada hisab baginya di pintu sebelah kanan dari pintu-pintu surga. Wahum utai mereka iku surga anas sekutuan piro-piro podone manungso. Surga itu mereka orang-orang yang sama fima ing dalam barang siwa dari kakang sealni hati itu yakni sehingga ono hisab minal abwab saking piro-piro lawan. Mereka itu sama, wahum syurakaunas mereka itu sama, fima ing dalam barang siwa dari kain selain itu. Selain apa? Minal abwab nyata sempro pintu. Sebenarnya sama, pintu satu pintu yang sama, cuman yang tidak ada hisab masukkan lewat pintu yang sebelah kanan. Waladhi demi zat nafsu Muhammadin kang utawi diri Muhammad iku biadi ada di tangannya, ada dalam kekuasaannya. Innama bainal masra'aini innama sak temene barang jarak bainal misra'aini ing antarane dua apa itu dua pintu lama apa iki lho saka ya Pak lawang usai kanan kiri jenenge apa pintu gagang pintu apa daun pintu. Innal misra'aini bimau. Waladhi demi zat nafsu Muhammad kang diri Muhammad iku biada dalam kekuasaannya. Innama sadrune jarak bainal misra'aini antarane dua gagang pintu, dua daun pintu, bimasori'il jannati saking daun pintu surga. Lakuma bagi lakuma lakama nih lane aja lakuma lho lakuma gak iso lagi apa jenenge huruf taukid K huruf tasjer tapi yang namanya tasbih. K huruf jer apa namanya mausulah. Bagaimana? Innama sesungguhnya jarak bainal misraini antara dua daun pintu bimasori'il jannati saking piro-piro daun pintu surga. Iku lakama sungguh benar-benar koyo jarak baina Makkah antara Makkah wa Hajar dan tanah Hajar. Antara Makkah dan tanah Hajar. Belum pernah di tanah Hajar kan? Belum. Lah aku yo roh. Kama atau seperti jarak baina Makkah wa Basra antara Makkah dan Basra. Waduh, itu daun pintu satu dengan yang lainnya. Dan artinya apa? Ternyata di antara sekian para nabi yang didatangi oleh para manusia tidak ada satupun yang sanggup memberikan syafaat, dan hanya Kanjeng Nabi saja yang sanggup memberikan syafaat. Karena itulah beliau menjadi Sayyidun Nas Yaumal Qiyamah. Wa minal ajib lan ikut termasuk hal yang aneh. Anna ba'dun nas utawi saat temani sebagian manusia iku yaqulu dia berkomentar berkata berstatement
biman syafaati kelawan tercegahnya syafaat wa adamil intifa dan ora anane manfaat biha kelawan apa namanya syafaat sing anehku ana wong mengatakan bahwa syafaat itu dilarang bahwa syafaat itu gak ada gunane gak ada manfaatnya dia berseperti itu mustadilan dengan mengambil dalil bibadil ayat dengan sebagian ayat-ayat Al-Quran. Waya ada pun sebagian ayat Al-Quran yang dipakai dalil bahwa syafaat itu tidak ada, syafaat itu gak ada gunane. Iku qauluhu ta'ala, dawe Allah ta'ala, wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin syai'a wa la yuqbalu minha 'adlun wa la tanfa'uha syafa'atun wala hum yunsarun. Ayat iki awet biyen wis niki nate ditakon-takon kula niki masjid Al-Ikhlas niki. Niki jawabe dilakok ya padha tempe. Wattaqu padha takwa sira kabeh wedya, maksudé wedi. Wattaqu padha wedya sira kabeh wae manungsa. Yauman ing dalam suatu hari dina kiamat. La tajzi yang tidak bisa membela sapa nafsu kaisa membela sapa nafsu diri seseorang orang yang membela an-nafsin dari diri orang lain syai'an sedikit pun gak iso besok ning akhirat satu dengannya gak iso membela masa jenenge bela gak iso membela walanya kebalan orang diterima minha darinya apa saja mau adlun tebusan gak diterima loh niki wala tanfa'u dan tidak memberi manfaat dan tidak ada manfaat pada mereka apa syafaat iki dikendani wala hulan orang mereka iku yung sorun bakal ditolong iki dalil iki dipakai mereka bahwa syafaat kalau gunane syafaat dilarang iki dalil ayat sini nomor 2 wa qauluhu lan dawe Allah taala wa anzirhum yaumal azifati idzil qulubu ladal hanajiri kadhibin wa anzir dan berikan peringatan hum mereka yaumal azifati ing dalem dinane padha cedhek nyedhekne dina kiamat idzil qulubu krana utahe pira-pira ati-atine manungsa iku ladal hanajiri ana ing sandinge apa jenenge hanajir tenggorokan kadhina hale padha muring-muring atau ngempet muring-muring malid zalimina ora ana iku lidzalimina bagi wong sing zalim min hamimin utawi kekasih wala syafi dan tidak ada penolong yutok yang bisa ditaati. Nah ini ada kata-kata malid zalimina min hamimin wala syafi'in. Ini dijadikan dalil oleh mereka yang mengatakan syafaat tidak ada. Syafaat kalau gunane iki. Ayat ini. Wa qaul yang kedua, yang ketiga wa qauluhu lan dawe Gusti Allah taala masalakakum fi saqar pon neraka saqar ma utawi apa suwi-wiji iku salaka ngambahno ngelakokno apa man kum ing sira kabeh fi saqarin mlebu ing dalam saqar apa yang menjadikan kamu masuk mlebu neraka saqar wahai penghuni saqar kalu padha ngucap sapa penghuni saqar aku mlebu neraka sakal menika siji lan aku ora ana sapa iso iku musallina minal musallina di antara orang salat aku ben nalika ora dina ora salat mboten ora salat biyen kula mboten salat mangane kula mlebu neraka sakal dadi wong sing gak salat itu bisa mlebu neraka sakal nomor 2 walam nakunut imil miskin walam naklan ora ana sapa iso iku nutimu awe mangan sapa iso miskin ana miskin kula medhit biyen duit kula akeh wonten kula wareg tangga kula luwih kula mboten paringi mangan kula mangan dongak-dongak ning gone apa jenenge rumah makan tangga kula luwih anake do tangisan mboten kula perhatiaken makane kula mlebu neraka sakor berarti wong sing medhit gak gelem gandeng wong miskin iku bisa mlebu neraka wa kunan ana sapa ingsun iku nakhudu masuk ngrembug melok ngrembug
apa? Melok gosip ma'al khaidin bersama orang-orang kok ngegosip. Kok ngegosip. Kami juga dulu sering nge-hoax bersama orang-orang yang nge-hoax. Apa berarti? Membuat berita bohong. Karena itu aku masuk neraka sahabat iki pomong sing biasa gawe berita hoax besok akan mlebu neraka sakor. Wa kunalan ana sapa kita iku nukadibu mendustakan sapa kita biyaumid lan dina kiamat. Aku masuk neraka iki mergo biyen gak percaya dina kiamat. Hatta atana sehingga datanglah kepada kami apa sing teko al yakin kematian. Yakin itu maknanya mati. Oke. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Sembahlah Allah hingga datang padamu al-yakin keyakinan maksudnya kematian. Sebab yakin itu mesti ono nih. Nek gak yakin itu judul itu mesti. Fama itu sing jadi bahasa jadi. Fama tanfa'uhum syafa'atus syafi'in. Fama tanfa'u maka tidaklah manfaat pada mereka apa syafa'atus syafi'in. Syafaat orang-orang yang memberi syafaat. Lah terus bagaimana jawaban kita? Bahasa memberikan jawaban wa ujiba dan dijawab wa ajibu ya wa ujiba ya kena jadane wa ujiba dijawab apa permasalahan orang itu tapi nek iki wa ajibu lan jawab sapa ingsun masa terusane padha karena harokat ujiba ajibu ya kena aja ujibu aja yujibu aja jawab sapa ingsun sapa iki Bazim As'ari ingsun jawab wong-wong sing gak percaya karo syafaat pakai dalil yakin iku salah pasang salah Pak pasang makane wong kudu ngerti wong gak ngerti ini jenenge ngajine mungkin ngaji terjemah gak ngerti asli maknane ngopo iku ora bali terjemahane kan ngono kan terjemahannya kan begitu tidaklah bermanfaat pada mereka syafaatnya orang memberi syafaat ngono kae iki kan iki gak lho. Maka dijawab oleh Basim Asari wa uji bulan jawab sapa ingsun ya anna hadil ayat bahwa sesungguhnya ayat-ayat ini tadi iku yuradu dikehendaki biha kelawan ayat tadi apa yang dikehendaki syai'ani dua hal sing dikarepna ayat itu gak ngono tapi ada dua hal sing dikarepna ayat tadi satu salah satunya dua yang dikehendaki ayat tadi iku anna syafa'ata bahwasanya syafaat ikulah tanfa'u tidaklah memberikan manfaat atau syafaat al-musyrikin piro-piro wong musyrik sebab kabeh tadi sing disebut wong musyrik maksudnya wong musyrik satu bahulai maka mereka itu iku nafa menafikan sapa Allah Gusti Allah anhum dari mereka orang musyrik ini dinafikan oleh Allah syafaat as-syafi'in syafaat orang-orang yang memberi syafaat karena apa? Kok gak dimasukkan wong sing oleh syafaat ya anahum kalau semuanya mereka iku kanu mereka iku kufar pira-pira wong kafir sebab mereka itu orang kafir. Berarti yang pertama nomor dua wasani utakan apa bendo iku anau sak temene kelakuan iku yuradu dikehendaki bitilkal ayat kelawan mongkon ayat iku yuradu dikarepaken bitilkal ayat kelawan ayat apa nafsu syafaati menafikan syafaat itu sendiri. Apa maksudnya alatian an asbatakan tepakan syafaat sop alusyirki wong sing ahli syirik waman lan wong syabahakan dirupani sapa manhu wong ahli musyrik siapa itu min ahli bidah rupane wong ahli bid'ah alladzina yang mana mereka ahli bid'ah itu ya semuna mereka menduga anna syurakahu bahwa sekutu mereka di dunia kanu iku ana
sapa syuraka fi dunya ana iku syufa'a pira-pira wong kang memberi syafaat lahum mereka indallahi di sisi Allah fil akhirati ing dalam akhirat. Loh niki. Jadi yang kedua itu menafikan syafaat itu sendiri, bahwa orang musyrik itu tidak bisa memberikan syafaat. Walaupun mereka mengatakan besok akan kasyafaati, kalau orang musyrik itu tidak punya syafaat. Loh ini wahada utai ini dugaan anggapan mereka bahwa orang-orang musyrik itu bisa mensyafaati. Iku dolalun sesat, layur tabu tidak diragukan lagi. Nggak diragukan apa? Jelas. Nas'alu memohon sapa ingsun Allah Gusti Allah jalla ayu wafiqona muga-muga paring piturut sapa lan kita ilal haqqi maring kebenaran was shawab tegese kebenaran wa yukhallisu lan muga-muga wa yukhallisu lan muga-muga nyelamataken sapa Allah nah ing kita wisid datin azabi saking banget siksaan wasuil iqab tegese eleke siksaan intah wasram rampung iki intah wis rampung apa sing rampung makarangan kitab qadara kang wis nakdiraken sapa ing sapa Allah Gusti Allah qadara kang nakdiraken sapa Allah Gusti Allah subhanahu jam'ahu ing ngumpulna ma telah usai risalah yang mana Allah telah menetapkan kumpulnya risalah ini warju lan arep-arep sapa ingsun Mbah Hasyim Asy'ari min saking karangan ini saking Allah Subhanahu wa taala. Aku berharap ayah umat itu meratani sapa Allah naf'ahu ing kemanfaatane makot dari kitab ini wa adzimulan ngagungno sapa Allah fil qulubi ing dalam pira-pira atine banyak orang mengagumkan waq'atan ing tumibane. Muga-muga kitab ini betul-betul bisa diterima banyak di hati banyak orang. Niki harapane Mbak. Nah siki Mbak kula tampi saestu matur suwun Mbak. Ngono lho, jawab dhewe. Ning atiku jawab po. Tinggal koyo-koyo ning arep sampeyan Mbah Hasyim Asy'ari aku iki Mbah Hasyim. Yo iki minangka dadi wujude Mbah Hasyim. Muga-muga kitabku iki manfaat lan bisa diterima oleh banyak di hati banyak orang. Sampeyan jawab, nggih Mbah kula tampi. Ngono lho. Dadi sampeyan niku oleh ijazah saka Mbah Hasyim. Wa altamisu lan ngalap utawa memohon sapa ingsun wa altamis lan memohon sapa ingsun man ing siapa saja termasuk sampeyan kabeh itola akan ningali sapa man fihi dalam kitabku ini sapa man itu min ulil ma'rifat saking wong sing duweni kemarifatan duweni pengetahuan sing seimbang kalau Mbah Hasyim. Jadi sampeyan kan perlu duwe pengertian berarti orang termasuk sampeyan waro alan ningali sapa man fi dalam kitabku ningali khotan kesalahan. Aku memohon kepada siapapun orang-orang yang mengerti pengetahuan yang dia tahu dalam kitabku ini kok ada salah auzalan utawa tegese salah luput. Aku memohon kepadanya ayunab biha ing yen to ngelingaken sapa man ale ing atas kesalahan itu. Carane birrod dengan nolak asori yang jelas kudu jelas-jelasan ditolak. Kacau kula kudu ngono nek memang duwe dasar kuat, berarti sampean duwe lapo kok nolak-nolak takut pisan sampean. Sampean harus mau iso apa kok nolak dawuh Mbah Hasyim. Kalau mboten setuju, lah kamu gak setuju. Sampean nek iso apa-apa. Liang daro supaya menjauhi agar menjauhi siapa nasubanya orang min tibai saking manut maring ingsun. Ketika ada kesalahan jelaskan itu salah, tentunya dengan dalil, tentunya dengan dalil agar banyak orang tidak mengikuti ala ghairi shawab pada selain kebenaran, agar tidak mengikuti padaku yang tidak benar. Fal haqqu mongko utai yang benar, iku haqqu luwih berhak ayita untuk diikuti. Sing bener itu ya sing diikuti, aja sampai sing salah. Lah nek sampean mendapati kitabku iki salah, yo kandhane bakal jelas dan tentunya punya tata krama. Lah niki.
dan orang itu tidak mengikuti kesalahan saya. Wal insanu utai manungso, ini alasannya. Nomor 2 alasannya wal insanu manungso iku mahalul khoto, panggonane kesalahan di sana, panggonane lali. Ojo digawe anu ya, al insan makhlukan wal kemeja. Dikaji. Jadi alasan Basit, kenapa kok selalu membangun koreksi dalam hati? Karena pun yo salah yo lali. Beberapa pas salah, beberapa pas aku lali. Ngono, boten Mbak. Dengan boten salah, dengan boten sumpih. Kulo sing boten ngertos napa-napa Mbak. Pokoke napa sing panjenengan kulo terampi Mbak. Kulo tampa kali mas asta kali ati sing seneng Mbak. Nek kulo boten kulo Mbak. Jawab Rabbana ighfir lana, Rabbana pengiran kami ighfir, mugi ngapura panjenengan lan dumateng kula. Waliman lan mari kanca-kanca kula ya Allah, alladzina rupane maka sabaquna kamus disi sapa alladzina naik kita bil iman iklan bawa iman. Mereka telah mendahului kami dan membawa iman. Berarti mati kira-kira kalau saya bersita ya Allah, kanca-kanca kalau saya bersita jangan sepuro kabeh membiarkan situ kami gawai iman wala tajal lan mugi ampun dadosaken banyak Gusti iku bina dalam hati kami bilang mangkel dongkol ya Allah ampun dadosaken hati kula rasa mangkel ya Allah lilladzina amanu maring wong-wong sing iman ayah Rabbana wa ya Tuhan kami innaka sakjane panjenengan iku raufun dan kang akeh oleh welas rahimun tegese ya welas Allahumma ya Allah maghfiratu kau ta'amunan panjenengan iku ausa lebih luas minggunubina daripada dosa kami saomongan Gusti dosa kula gak ngalahno rahmat panjenengan Gusti saake dosa kula pol Gusti boten ngalahno ombone ampunan panjenengan ngono lho donga iku Gusti nek jenengan kok ngapura pura kaya dene wis banyak Gusti Allah sampeyan taati malaikat yo pokoknya dengan sepura Gusti panjenengan maghfiratuka ausa min dzunubina wa rahmatuka uta rahmat panjenengan Gusti ku ajal bisa diharap indana menurut kami min amalina daripada amal kami ya Allah kami hanya bisa berharap pada rahmat-Mu bukan pada amalan kami walaupun amalan kami sekudar walaupun amalan kami sak tumpuk langit ya Allah itu tidak menjadi sandaran kami adalah rahmat-Mu ya Allah jadi kedaki kalau kayak pertama kali ini hikam min alamatil i'timad nuqus alam amali nuqsan raja inda wujudis zalal subhana rabbika ma suci pengaran panjenengan rabbil izzati iki aja tambahkan subhanaka rabbika ngono sebab bilang Pak Ustaz itu nek ngono subhanaka rabbika mohon suci panjenengan rabbika wahai Tuhan panjenengan ngono kan berarti ono Tuhan di atas Tuhan nanti kalah ya subhana rabbika wa suci pengaran panjenengan iki kanjeng Nabi Rabbil izzati yaiku pangeran apa jenenge kang duweni sifat kamulyan wa amma saking barang yasifun wa suci amma saking barang yasifuna kang padha nyifati sapa wong kafir yakni sifat-sifat sing kurang sifat-sifat sing naqais nukson wassalamun utai keselamatan iku halal mursalin bukan tetap endase para rasul walhamdulillahi rabbil alamin ini kan ini lame kajian situ nih walhamdulillahi rabbil alamin segala puji iku lillahi kagungane Gusti Allah rabbil alamin pangeran benaran mau alam kabeh Allahumma ya Allah salli mugi baris panjenengan Muhammad ali panjenengan ala sayyidina Muhammadin ing ada jenengan kita Nabi Muhammad wa ala alihi muqaddim ngata sebar kali kanjeng Nabi wa ashabi lan sahabat kanjeng Nabi wa aulad dan putra-putra kanjeng Nabi wa ali baitin ali bait kanjeng Nabi lan dzurriyyah kanjeng Nabi
wa muhibbilan orang-orang mencintai kanjeng Nabi, wa ta'ilan pira-pira pengikutnya kanjeng Nabi, wa syi'ilan pira-pira golongane kanjeng Nabi, wa alaina lan muqaddamas kami sedaya ma'hum bersama mereka ajma'ina halis kami yani birahmatika kan dirahmat panjenengan ya arhamar rahimin. Wahai Allah zat yang rahman-rahmannya maha rahman. Wes dilek niki pun dawuh bahasin sampai ke mriki. Ngisor niki pun boten bahasin. Ngisor niki pun apa jenenge? Sing apa? Sing niki lho, sing mengumpulkan. Tsumma bi'aunillah, kemudian dengan pitulungan Allah bihamdi wa bihusni taufiqihi lan kelawan baguse pitulungan Allah taisirihi at-tum'atul ula wa taisirihi lan oleh gampangno Gusti Allah at-tum'atul ula ing cetakan pertama nil kitab untuk kitab al-musamman diberi nama An-bin Nuril Mubin fi mahabbati Sayyidil Mursalin Ustaz Al-Alama Asy-Syaikh Muhammad Hasyim bin Muhammad Asy'ari Al-Jubbani. Iki sing nulis napa istilahnya? Sing ngumpulne lho, ngumpul kitab-kitab iki. Sing apa jenenge? Maksud bid'ah. Apa jenenge? Percetakan ini, dengan percetakan. Wadhalika demikian itu telah selesai cetakan pertama kitab An-Nurul Mubin karangan Syekh Al-Alim Al-Allamah Hasyim Asy'ari bin Muhammad Asy'ari Al-Jubbani. Wadhalika demikian itu yakni cetakan pertama selesai fi khamsin pada tanggal 5 Wa'isrin dan 25 Sya'ban Al-Mukarram sanata sitin tahun 640 wa 300 ba'da alfik sesudah 1346 minal hijrah saking hijrah ala sahibi ing atase wong kang duwe hijrah ya kanjeng Nabi ala afdhul sholati was tahiyat ala sahibiya iku ing muga tetep ing atase wong kang duwe hijrah berarti kanjeng Nabi afdhul sholawatin utawi pira-pira sholawat was tahiyatin lan apa suci-sucine penghormatan bahkan lan ono apa nuskhatul asli naskah aslinya al-mahtutatu yang ditulis min jam'il muallif saking kumpulane pengarang kitab ini ala yadil fakir berada di tangan al-fakir irahmati maula al-ghani itu boten bina al-ghani yang maha kaya siapa Muhammad Ilyas bin Muhammad Qalyubi. Jadi naskah asli kitab ini di tangan Mbah Muhammad Ilyas bin Muhammad Qalyubi. Wal kitabatu. Sedangkan kitab Al-Matbu'atu yang dicetak iku alal fakir, iku ala yadil fakir ing ngatasé kekuasaan al-fakir ila rahmati Al-Maula Al-Ghafur Ahmad Sahal bin Muhammad Mansur. Wakalan ono iki cetakan kitab cetakan yang pertama kali ini berada di tangannya Mbak Ahmad bin Sahal bin Muhammad Mansur. Wakalan ono apa husnul tabai bagusnya pencetakan kitab ini iku timamil fadil kelawan perhatiannya al-fadil orang yang sangat utama siapa Ahmad bin Sahal al-Paswani. Ini Ahmad bin Sahal al-Paswani berarti yang dulu itu Ahmad bin Sahal al-Paswani rahimahullahu al-jami' rahimamuga-muga merahmati sama jami' semuanya. Walamma waqa'at maka nalikane telah tumiba apa an-naskhatul matbu'ah naskah ketika naskah yang dicetak ini sudah jatuh ala yadi sibtil mu'allif pada tangan cucu mu'allif. Siapa? Cucunya mu'allif Muhammad Isom bin Muhammad Khalid Al-Jubbani. Ini cucunya kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi cucunya Mbah Hasyim. Salah
maka memohon padanya, pada cucunya ini, yakni pada Mbah Muhammad Isom. Sapa ba'du muhibbin, sebagian pecinta-pecinta Mbah Hasim, memohon ayah Tama untuk memperhatikan bitum atil kitab, mencetak kitab Tobatan Tsaniyatan dengan cetakan yang kedua kalinya, karena banyak yang kurang atau banyak kesalahan. Wa ayu sahihah lan yen tementas sapa cucune Mbah Hasim tadi, yakni Gus Isom, Gus Muhammad Isom, mentasih nuskhotahu ing naskah aslinya, bukan mentasih dalam arti menyalahkan, bukan. Kenapa kok ditasih li wujudi sabkil kolam, karena wujude salah tulisan. Sabkil kolam itu keplesete tulisan, pulpen maksudnya salah tulisan, karena adanya salah tulis, salah ketik fiktum atil ula di cetakan pertama. Jadi ada tulisan sing ketikan sing salah, maka ditasih. Wa ilam yakun senajan ora ono apa kesalahan iku kadiron akeh, walaupun enggak banyak. Tidak banyak, walaupun tidak banyak berarti walaupun sedikit. Ini satu, dimohon Gus Isom, Gus Muhammad Isom untuk mengkoreksi ulang, untuk mencetak ulang lagi dan mengkoreksi kesalahan yang ada di cetakan pertama. Ini satu. Permohonan kedua, wa ayyazika, dan untuk menambah sapa Gus Isom ali ngasih kitab Mbah Hasim sing asli, menambah ma'ing sesuatu yutamimu yang menyempurnakan apa ma'al faedah ing fadail. Beliau dimohon putune Mbah Hasim, yakni Gus Isom, Muhammad Isom, dimohon nambahi di dalam kitab Mbah Hasim ini sesuatu yang bisa menyempurnakan faedahnya. Ketika sudah dimohon seperti itu, fa'ajaba maka memenuhi sapa iku mau Gus Isom, Muhammad Isom ila dari kamarin permohonan itu. Wa ilam yakun, walaupun orang-orang sapa Gus Isom iku adan menjadi ahli. Apa ahli? Ahli, menjadi ahli rohbatan. Kenapa kok menerima rohbatan karena alat-alat finali ridho Allah, dalam memperoleh ridhonya Allah, wa syafa'atir Rasulullah, dan mendapatkan syafaatnya Rasulullah. Lalu wa fassola, dan memisahkan sapa iku Gus Isom baina ibaratil ma'arif, antara redaksinya Mbah Hasim pengarang Mbah Hasim langsung, wa baina ziyadati, dan antara tambahannya Gus Isom, dipisahkan bil kausi kelawan apa tanda kurung. Nah ini nek mau ana tanda kurung, setelah di dalam tanda kurung itu berarti tambahannya Gus Isom. Contohnya iki lho, yang terakhir nomor 80 ya. Wa minal ajib anna ba'dun nas, iki nek naskah asli Mbah Hasim kaono. Iki tambahannya Gus Muhammad Isom. Lho niki. Maka niki 78 wa fi sahih Muslimin. Mari kita berlaku kurung. Iki lepas dulu ya. Wa fi sahih Muslimin. Mari ngono dalam kurung wa kadza fi anbar Muhammadiyah. Niki tambahane Gus Muhammad Isom. Mboten malih. Sing dalam kurung pokoknya. Nah niki 76 wadala ilu hadis syafaati. Iku nek jawe Mbah Hasim iku langsung wadala ilu hadis syafaati, langsung kemudian langsung qauluhu ta'ala qulil lillahi satrus ini wonten dalam Quran tambah saka Gus Gus Muhammad Isom. Niku mulai katsiratun jiddan wa maqulatu min ayat Qur'aniyah. Lho niku tambah niku kangge menyempurnakan. Wakalan on apal farahu rampung mendalika saking mongko-mongkono perhatian ini menyetak termasuk mengoreksi, termasuk menambahi penyempurnaan tadi bi'aunillah kelawan iku bi'aunillah kelawan pitulungan Allah wa taufiqihi, lan kelawan apa yang aku mau taufik Gusti Allah fi 13 pada tanggal 13 min syahr Jumadil Tsaniyah, pada bulan Jumadil Tsaniyah sanata alfin pada tahun 1000 dan 400 bertamanya kasar 18.418
18 min hijri sayyidil mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa sallallahu alaihi wa sallam wa rahmatullahi wa barakatuh. والمؤمن من أحيا منهم والعمل اللهم ارزقنا من نبيذ ورسالتك المقابل الحبيب اللهم ارزقنا من نبيذ ورسالتك المقابل وارزقنا من نبيذ أنت ورسالتك المقابل الحبيب اللهم يا الله نسألك اللهم نسألك بسم الله الرحمن الرحيم وقلبك بالله ورسالك الواحد فإن الرجل العبد بالحق بسم الله الرحمن الرحيم سمعت قليل سري حياة الناس وسمعت بالقلوب والإيمان وتحفظ بالعبد وهي الأفضل بهذا الجنة ونور النعيم ونور الناظر والكريم على المسلمين ربنا تقبل منا سنة معلومة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم بارك لنا في أولادنا وذريتنا وتهبنا لنا أولادنا وذريتنا برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد النبي والأولاد وعبد المشرك وسلم وعلى حسين اللهم صل على سيدنا محمد وعبد المشرك وعلى آله وسلم اللهم النبي والأولاد وعبد المشرك وعلى حسين اللهم صل على سيدنا كل ذات والدواء اللهم صل على سيدنا كل ذات والدواء اللهم صل على سيدنا كل ذات والدواء خمسة ندري بها حرم وباء الحاتمة المصطفى والمرتضى وابنهما والفاطمة هي خمسة ندري بها حرم وباء الحاتمة المصطفى والمرتضى وابنهما والفاطمة هي خمسة ندري بها حرم وباء الحاتمة المصطفى والمرتضى وابنهما والفاطمة سبحان الله وبحمده أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. محمد